Ya ing ngono to wau ora kaya kang ana ing praptapan ora kaya kang ana ing Paseban Jawi negara Ngalengka. Prate Prahasta nembe kadhep para putra-putra Ngalengka. Candrane kadya kasrepet ing mangsa tanem. Kados pundi dawuh timbalanipun Kanjeng Rama? Mugi Wanggala paring dawuh dhumateng kula sakadeng. Indrajan lan sira Dewanta. Mangerti ya Yen Panawang kapatedan dening ramamu ya anak Prabu Rahwana. Kowe kabeh kadhawuhan supaya nututi lakune pamanmu Gunawan Wibisa. Ing sakawit saka gempunge ramamu jalaran anggone nyengker Dewi Sinta sarta anggone aweh ngawekani paukuman marang Anoman. Ing kono pamanmu Gunawan tinunduk nana saka Praja Ngalengka. Ananging Indrajit bareng dipethong katiganep ora wurunga pamanmu yen nganti manunggal marang Rama Wijaya. Kowe kabeh aja wedi kangelan. Tututana pamanmu Wibisana ora ripih aja kendali. Ewadene dheweke puguh ora gelem iki sembadani. Bangga dirampungi. Pilihana wadyabala kang bisa ngambah gegana sarta yaksa kang bisa ngambah jroning samudra awit ngawekani mbok menawa sakbaline
Yasa tangga. Inggahan kang ngestakaken dawuh. Pangestu paduka kula suwun. Yo nggih duga-duga digawa ngati-ngati aja nganti kene. Dewantaka enggalna budalna para wadya. Sandika dawuh Kakang Mas. Balane Rahwana kuwi ora setitik kabeh wadi pengawak buta. Ratune buta, patine buta, prajurite uga buta. Nganti rombongan seni kabeh uga buta. Ya sinjene ya buta wedok. Ana sing ayu ora Kang. Ana sing ayu ana sing lemu, ana sing setengah ayu ya ana uga sing edan. Kagiat risa kapirawu rinanggul gimepet kempet sang ratnaning bawana. Lagi wae. Cai, sajroning awake dhewe ngudarasa lah kae ing digono kak katon guling. Kae wujudan apa ya? Ayo padha diperpeki.
dhisik ngaku sapa aranmu. Keparat ditakoni durung wangsule wis ganti takon. Wis jamak lumrahe. Takon marang aku. Bu aku putra Ngalengka Dewataka aranku sapa kowe? Kesende Sri Rama Wijaya. Anggota kekasih kowe, kowe karep apa kowe ning teko kene? Aku bakal goleki mamang. Yen kowe ora lan ngerti ayo tudono. Sapa tak gelem tak larapake ngarepku. Apa perlune? Bakal tak bondo tangane tak aturake ramaku Rahwana. Aja sing takon ora ana. Sing katon ayo nono. Babu, wis pindah jengkol. Jengkol kowe karo pamanku. Janji ora gelem gulungake, kelakon tak gedeng sirahmu. Janji ora ilang tak kedhepake.
bakti kula kundur paman. Ya, dato tanpa meganon. Duwe karep apa sira teko ing kene sarta gawe dedah. Paman, kula kapatedan dening Kanjeng Rama supados nganti paduka kondur dhateng Praja Ngalengka. Monggo paman kula aturi kondur. Indrajit, perlune apa ingsun bali maring praja sakabehing aturku ora dipaelu dening ramamu. Ya Kakang Prabu Rahwana. Lan maneh aku mesti ditundung supaya lunga saka praja. Katimbang bali luwih becik aku saya sawita karo Sri Ramawijaya. Paman, Ramawijaya puniku pangawake mesah. Kuwi lak pitemune pamanmu, yen aku ora. Ramamu yen aku ora. Paman kula dipun bektani Purba Wasesa menawi paman bangga badhe kula rampungi. Budi kula sembadani. Weh, lak krasa tenan bocah iki. Delok iki bakal rusoi. Weh, lak iki sawangen. Thank you.